Ayo teh. Siap. Oke. Yo. Pasar Bangkir serba hujan. Orang gila. Orang gila. Ayo. Ayo ibu. Digoyang lagi. Ya ya yo. Ya ya yo. Jolali lali. Ayo dur pasar Bangkir. Pasar Bangkir serba hujan, tikungan pinggir jembatan, mobil lewat sorak-sorakan, kali banjir dosa-dosa. Gadot kaca pringgo dan ono Petro irunge Jawa yen wis samaja ajang denjani yen kapadho katine Pasar Bangkir serba hujan, tikungan pinggir jembatan, mobil lewat sorak-sorakan, kali banjir dosa-dosan. Siti gandeng jaluk Pas lagi
ngadeg. Lengger kecile ngadeg malah kene leren kok jeneng ora persetu. Ayo yo yo. Kita semangat lagi yuk. Cinta
kawasan wilayah teratas. Ben Langsung dihadirkan perapatan celeng. iya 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 Ayo mae. Ayo ma. Ala janjare bapake bae. Kene bae. Ayo tak jemput. Ayo. biar Ken. arik yo Ake sawah ning mata anak prabata. Ana, pun kana kami nang yo ana matur.
bapake. Kalau sekarang kamu yang bisa nyanyi. Sriti non langning pamia busana sutra maneka warna karengganing kancana kang maneka warna bendera layur kang kumitir srinang kang trep sing maruta sirna kumaraning tiyang mangkang kumlebekting dwaja Subrasta kayugung kaprapat puspita pandraing siti ron mawur katyuping angin kukila ambyar sumebang praptaning brokat yang New Arista Musik yen Cinandra kadya longi gadung kang rumambat mring ngampel gading candra
neng Pradonga Priko ingkang sawega kaeka hadi dosa purwa eko wilangan sawijadi luwih dosa purwa kawitan ingkang wonten samadyan Pardhan Agung wonten ing laladan Danaraja tepatipun wonten ing wilayah Tratas bidal wonten wismanipun dipun Bapa Harjo dalan Ibu ingkang sawega hanggelar kersahang palakrama kang putra putri kinasih kawistara sinengkuyung dening para sanak para kadang tangga mitra ingkang caket ingkang tebih ingkang sampun sami rawuh katingal dari bergenting Tarnono Pedhot Yayah sing lo negiti selawatu begini semut Yayah sebutan lo mampat ing teolo tinggal Tarnono Pedhot meratelaken bilih Boparja anggenipun anggelar kersa cinaketan para kadang sanak lan mitra boten sanes kasuwun domalan pangestunipun kagem pinangan ing sakebit ing mangke sasampunipun lumampah dicuraken saged dados luar ingkang guyub rukun langgeng salami-lami saged mujudaken luar ingkang sakinah mawaddah uga enggal pinaringan momongan putra putri kang soleh lan salehah kanthi dawalan pangestunipun pramung tamu mugya saged nampi kasembadan ngersanipun Gusti Kang Maha Kuwasa amin amin ya rabbal alamin barang-barang rumitan daning Sang Sri Naranata
ya endah sulistyaning warna wanutya endah sulistyaning warna yen ngandika ing asemang gigit lati yen ngendika ing asemang gigit lati ler wanutya sulistya ati tregel sasolae
sampurasun. Permisi nggih. Nggih. Kula Kula sinten? Patruk. Ajeg patruk kampung bono. Ya aja bosen-bosen. Saya mboten bosen. Tapi lijan. Nggih. Niki kula ajeng mlebet pun dilawang. Niku teng ajeng. Mabet mawon. Anu mboten dikunci, Truk. Jemplak mawon. Lah rika ginang endi lagi ngapa? Lah. Biasa. Biasa nang mburi ya, Mbak. Ngempani babi. Ya nggih, permisi. Mlebet mawon. Nggih. Aku lebet mawon iki lawang. Alah. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam rahayu, salam satu jiwa, salam budaya Indonesia. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala rabbi sadri sabri wa yassiri amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli amma ba'd. Konjok sumelatur kagem para sepuh kasepuhan ugi para pepunden ingkang tansah kinabekten. Bapak Ibu para pilenggah ingkang kawula mulyaken. Bapak Haji, Bapak Ustad dalah ustazaipun ugi para santri ingkang rinten dalu tansah sumanding pustaka suci minangka wahyun ilahi ingkang kawula cadhong watwa-watwaipun ugi ingkang kawula hormati. Bebundeling desa wontening Laladan Danaraja khususipun wontening wilayah Trawas Bapak Lurah Bapak Kades dalah sak pamung prajanipun ingkang tansah dados pangayomaning kawula dasih ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan. Kadang werda kadang taruna sutresna budaya ingkang pantes sinudarsana. Maneka puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa, Gusti ingkang Maha Welas Muasih. Nunggih saestu Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring pinten-pinten berkah sanikmatipun kagem kawula panjenengan sedaya. Lan boten supaya selawat salamipun muga tansah konjuk wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang tansah kawula cadhong kawula tenggo-tenggo berkah sosawatipun terutami benjang wonten pudhating jaman utawi wonten ing yaumul kiamat. Mugi kita sedaya gegolong dados umatipun ingkang badhe nampi pitulunganipun. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ngaturaken sugeng siang. Sugeng rawuh kagem pramong tamugi katuran pinarak lenggah. Sugeng pepanggihan ugi sareng kawula sak rencang saking para kadang New Arista Musik bidalem saking Laladan RT 3 sekawan Dusun Gandul Desa Glempang Kecamatan Mandiraja Banjarnegara. Ingkang pun pangarsani wonten Nak Mas Bagus Meung. Kepareng mara sowan sesarengan kadang audio catur pro audio. Ugi wonten kanca estri kanca pambeksa ing mangke ingkang sampun samapta ing karya sawega ing diri nedya aturipun sekawan cacahipun wonten Ibu Siti Neng Denit ugi wonten Mbak Dewi KB ugi Jeng Esti ingkang sampun kepareng marasawan ing mangke nyuwun donga pangestunipun sedaya pramong tamu kagem kawula
Cang. Mereka sembadyaning sedya monggo sareng-sareng nyuwun dhumateng pangayipanipun Gusti kanthi anglesan bismillahirrahmanirrahim. Ing pangajab purwa madhawasana awal dumaning akhir mangya karaharjan tinepihna saking rubeda lering sampe kol amin amin ya rabbal alamin. Kanthi atur sugeng siang sugeng nyawiji nuwun nuwun kawula. Lho nggih, nyuwun pangapunten.